Semanten kasok ing katresnan paduka Kanjeng Ibu dhateng ing putra pun dewa serani wong kandhani kok. Aku ki ora tresna piye karo kowe kok wis dadi anakku pancen ya anakku tenan. Inggih. Mula ngertenono lamun to dina iki Ngamarta suwung. Pandhawa wis ora ana praja tak jaluk ketapno wadyabala saka negara Tunggul Malaya. Bedah praja Ngamarta sing wis ditinggal karo Pandhawa iki. Menawi titula mekaten kepareng kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu. Bidal dinten menika badhe bedah nagari Ngamarta. Semanten ugi kula Kanjeng Ibu. Kula ugi nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu. Aja kaya bocah cilik aku mulang kang bakal ngawat-awati saka mburimu kala durgangsa. Mangkang grosro sundar pengarane ngasurip guru kang tatang kaya kula manjriting torang gesti berkata ingkang Locala layu sapi
kandhek wadya balaku saka ing negara Tunggul Malaya. Kepethuk wong cendhek cilik nyawang aku kok ngisor dhuwur sajak gumun ngerti aku. Apa negaramu kono ora ning wong sing kaya aku iki sajak kaya heram nyawang marang kahanan kowe ngaku kowe iki sapa? Balik takon kowe Wadyabala saka ngendi? Luk. Salan rupak lumo kedhisikan yo. Kekasete Gustiku Prabu Dewa Sarani pangkatku Temenggung. Aranku Temenggung Prawira Sandi. Prawira Sandi yo. Kowe iki sapa? Sentana Ndrawati Satria Lesankura Setyaki aran. Wah, Sencaki. Iya. Kowe kok nyegat lakuku kuwi duwe perkara apa karo aku? Aku arep takon Wangsulana. Kowe nggo Wadyabala segelar sepapan kuwi arep mlaku menyang endi? Wah, dadak tekon marang lakuku sumingkira bakal tak gawe liwat. Kowe kudu bali. Nganti kowe ora gelem bloko laku menyang endi aja liwat dalan kene bali yo. Lho. Dutane ratu arep dutane Jagabaya kudu bali. Aku arep tumuju marang negara Ngamarta karepmu. Entuk ra entuk Ngamarta tak jaluk sajak kowe mentas meguru anyar. Mumpung sih bisa nyawang soroting srengenge. Mumpung isih bisa ngemut legine gula bali yo wae, bali yo. Pedian balik marang lakuku. Aku ora bakal bali. Aku gelem bali yang wis ngilangi cagake ndasmu kuwi. Yen arep nyoba karo Setyaki mara maju rene. Ngebiyuka bareng Ajata kaya dapurmu siji 1000, maju bareng ora bakal tinggal gelanggang colok layu. Wah, edian. Sumbare sajak kaya wong betah melek. Setyaki. Kowe durung ngerti kondange Prawira Sandi tau tate bedah kutha Boyong Putri. Anakmu kaya dapurmu ki sepele. Kowe iki tak kedhepke mripatku kok nganti ora ilang nyawamu. Tak guroni wek, Cang. Oh. Dan oh, hai. Ayo, aswe, Ledian, maju oleh.